Heeh, sikat-sikat. Yuk. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan-mangan lele rasane kok padha gede, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu, nesu kabeh iso, rasane kudu nganggo mercu, emang bagus bagus beda
ngancani ning saben dina. Sabar aja, sabar ya. Yang mungkin yang lagi nunggu kepastian juga sabar Iya. juga ya. Sabar. Semua itu butuh sabar. Kalau nggak sabar nanti jadinya apa?